ngono kuwi. Mas yo sampean kuwi ndek usaha anyar. Ning aja lali karo gaweane sing lawas. Kuwi jenenge tanggung jawab. Lho. Nggih ampun ngelem kula sik to, Bu. Kula niku tetep fokus karo cabang usaha yang baru no, Bu. Lho, aku ki wonge bar, Dik. Nek sampean iki sregep ya tak lem sregep. Nek sampean iki keset ya tak seneni. Nyatane sampean gelem umbah-umbah to. Lah nek aku ngelem lah ya ora salah to, Dik. Lah wong sing kula kumbah niku kostum cabang usaha yang baru lho, Bu. Loh. Iki. Loh. Lah kuwi maksude apa? Kok dikumbah nang kene maksude apa? Kok maksude napa pripun to? Mergo kula niku isih nganggep yen cucian motor nika bagian dari jasa pelayanan publik. Mulane kostum niki kula kumbah teng mriki. Statement kuwi apa kurang jelas to, Dik? Aku ki ora melu urusan cucian motor. Dadi usahamu kuwi ora termasuk bagian jasa pelayanan publik. Ya terserah jenengan. Sing penting kula tesih nganggep yen cucian motor nika bagian dari jasa pelayanan publik. Kula tetep ngeyel. Wis ngene wae. Usaha cuci motormu kuwi anggepen kuwi nggonamu dhewe. Ragatono dhewe, tandangono dhewe, aku ora melu-melu. Nek sampean arep metu saka kene, ora apa-apa, aku gek tak golek ganti. Ya ampun ngoten to, Bu. Ya kudu ngono, iki demi kejelasan kok. Kula tak omong sik. Ning mohon direnungkan dengan mendalam. Aku ora butuh argumenmu. Loh, lah wong niki erane demokrasi lho, Bu. Masa ora napa argumen? Aku nek urusan karo kowe, ora seneng sistem demokrasi. Ya ampun kolot ngoten to, Bu. Kula niku nek nggur jalan ke cucian motor nika dhewe ya iso, Bu. Tenan, yakin. Ning karep kula niku berbagi kalih jenengan. Berbagi apa? Berbagi masalah. Sampeyan ki mbok aja sengak to. Cita-cita kula niku mulia lho, Bu. Planning kula niku presisi. Alah, presisi kumbal. Mangrasake tenanan. Omongan kata-kata kula. Yen cucian motor nika rame, kula kelola dhewe. Terus hasilnya niku kula pek dhewe. Ngoten niku rak jenenge kula egois to, Bu. Ben ora egois. Mula kula niku ngejak kerjasama jasa pelayanan publik niku gen supaya iso melu ngrasake hasilnya. Halah, hasil apa? Kok kaya payu-payu wae usahamu? Ya terserah pendapat jenengan. Sing penting kula niku dudu wong sing egois. Niat kula berbagi kalih jenengan. Bola-bali nek wong gendeng ngumbah motor nganggo seragam Superman. Emange nek nganggo seragam Superman terus secepat Superman. Iku sane Superman, Bu. Wong kedodone mboten wonten tulisane S lho. Kaya ngono dudu Superman iki piye to, Dul? Genah sempake wae ning jaba no kok. Nek Superman iku teng dodone wonten tulisane huruf S. Lah niku mboten wonten kok. Lah wong kuwi Supermane lagi kademen lho. Engko nek S-e lah yo tambah atis. Walah Bu, nek debat kalian jenengan niku selalu ada aja. Ya ora ngono, aku ki debat iki nganggo logika, ora waton ngeyel. Logikane niku, nek Superman teng dodone wonten tulisan huruf S. Nek mboten wonten nggih mboten Superman. Wong niku ciri khas identitasnya Superman kok, Bu. Ah, ora, identitasnya Superman kuwi sempake ya ning jaba ngono kuwi. Loh. Sinten pundi, Bi?
Kowe iki piye to? Jarene mbok kon ngumbake nang Bogang. Wah, telat pi. Loh, jarene hari ini promo geden-gedenan. Pun tutup kok. Panjenengan wau ditunggoni ra teko-teko. Lah ndak mau ya aku lagi tangi turu Andra. Wah, ya wis. Sing jenenge turu iki rezekine mung nang ngimpi. Nek pengen rezeki sing nyata ya meleko. Tukang cuci apa ya mene tutup ramutu. Bangun promo geden-geden. Kejaba wonten tulisane S. Ciri khas Superman iku wonten sayape teng wingking, Bu. Klebet-klebet ngoten niku lho. Terus mboten damel topeng ngoten niku. Lah nek nganggo sayap kuwi nek pas mabur ya Tul. Nek ora mabur sayap iki ya dicopot. Nggih, Pun, nek pendapat jenengan ngoten. Lah nek kuwi dudu Superman, terus apa? Nek didelok saka topenge Iron Man kok, Bu. Iron Man kuwi sempake saka besi ya Tul, ora saka gombal ngono kuwi. Lho lak ya to. Sempake saka besi iki. Kowe iki nek dikandani aja ngeyel to Tul. Tapi nek niku sanes kostum Superman, Bu. Halah karepmu Tul, nek menurutku ya kuwi iki Superman. Nggih terserah, tapi nek menurut kula niku sanes baju Superman. Kula nuwun. Kene nduk. Kondi to, Min? Mbah motor lho, Dul. Mula motormu resik meneh. Sing balik Bogang lho, Dul kuwi mau. Apa iya? Iya, tenan. Aku ya ora nyangka lho, Dul, nek lek Bogang iki pinter mbah motor. Oh ya, jebul ora gur ngawur, Min. Resik tenan. Sing mbah apa ya akeh to, Nduk? Kata kok, Bu. Rame kok mau. Kabeh sing do duwe motor, tuh dikumbahke ten mriko kabeh mau. Apa iya to? Gratis tenan to kuwi mau, Pak. Iya Bu, gratis tur diterke rene. Dengaren kok bener ya cah kuwi. Lho, sing jenenge menungso iki kan ya ora selamanya nganyelke. Di satu sisi iki mesti duwe sifat baik. Ning aja mbok lem lho, Pak. Kok ndak bocahe gleleng, tur nganyelke meneh. Monggo, Pak. Bu. Nggih. Monggo, Bu. Bu. Wah, anak buah jenengan lho, top tenan. Sinten to Pak RT? Lho, Bogang lho, Bu. Niki lho. Hasil karyanya Bogang. Resik tur kinclong. Wah, di luar dugaan nggih, Pak. Lah nggih to. Jebul Bogang niku telaten lho, Bu. Salah sangka kula Pak Piwon.